Oh, aku asisani Bathara Jagat. Aturan gularem sarira kungkana trenging sendhang karben Purata Bayu kuwi kono menungsa kang gawe sapa iki? Sira tambuh para ngaku aranku Jaka Mulya jatos mati mburi sapa iki? Desa Mendhang kae kaputrane Buranda Sumawit. Bocah saka Mendhang kae putrane Buranda Sumawit aran Jaka Mulya jatos mati pancen kaparanata. Nek arep apa dalu kae ngdukung pemotor ing sendhang. Ngemban gawe kanthi ibu aku ning sirang jamas menawi. Sendhang nirmala kula mandirta karben bisa ilang mula Sukertaku. Yen kowe atusana sendhang nirmala kowe kleru kudune atusana sendhang pitu. Mapan ana ngendi? Sendhang itu sendhang sing diapit untuk mapan ha iki lho. Kowe mlebu telakku dadi panganku yen ngono kuwi arep bathok karo aku. Iya, sak budimu. Ayo sekedar memarik dandan kupat kanggo buta tampai rami ke tadah jebul bumuwing bumbung wong wang metu kiwa mlebu kiwa metu tengen wae kurang ajar sapa sing kethok-kethok pring ngono bumbuhe wong wang ora padha dipecahi lan wong sisik-sisik pring sikile dipecike kabeh lah dadi menungso parat golek basa iki gedhe wong bola-bali wong kene kethok-kethok pring ana bumbuhe wong wang iku dipecahi sisikane disingkirke sing kiwa aja nganti nying pecikiling bocah yen kena yo mbilaini syukur bagene ana ndan metu watu ndan disingkirke gen gedhe ganjarane para pucara putari sapa sing kethok-kethok pringana ora dipecah sisik pring ora disingkirke sudan rezekine sak tengane jajilanan rupane kados mata oyak mlebu omah malang milar metu tutup peyong nyatasi gawe omah wis rampung ora diwene tutup peyong kowe mung sing nglongoh
Lah kok dinggono rarane bisa rezekine bisa mandhek mesti bakal amblas. Irwangi golek rezeki golek sandamarina wong yo ora bisa semenden gawe omah wis rampung ora weni tutuk koyo. Kurang-kurang bedane sepatu ora jali ana angin diangkat angin nyambluk omahe. Dinggono yo sarang ora bakal rezekine. Malah Jokomaya mentas nabrak wong adan kok ditinggal mudane tabrak karo Jokomaya. Kukusane karo dandang ambruk segone utah kabeh welas. Malang ne bubar mantan. Pipisan ngumbuk jamu pipisan tugel. Kowe mengkono wae ya sapa wae wong sing adan sembrono ditinggal lunga nganti dandang ambruk janji diruwat tetep dadi panganku lho.